Pancen zaman dhisik iku sumur iki. Sumur sing manggon nang Sidokerto iki dhisik iki zaman londo iki kanggo ngobati wong. Dadi anggere ana lara-lara apa-apa langsung adus nang sumur gua iki. Iku waras, pesane sing urip waras dilalah. Lah sumur iki ya rikala semono tinggalane zaman londo. Zaman londo nganti saiki. Akeh wong sudah ngalah berkah, do linggan nang pinggiran apa-apa, dilalah iku wis mbah kersane sing gak urip. Sumur iki memang pancen luar biasa. Tenan iki. Iki jenenge sumur gua iki. Ah, sumur iki penunggune iki ana siji. Angger malam Jumat. Angger malam Jumat Kliwon iki metu penunggune. Jenenge Jim Jastro. Jim Jastro iki ya rupane kaya nek anu ketok cat ora. Dadi rupane nek anu nek pas medeni, nek pas ora seneng karo wong ngono ya medeni rupane. Nek pas disenengi, jilmane kaya wong wedok wayu. Iki kanggo sababiah lah. Iki jenenge sumur gowak siji iki ora sembarangan. Iki tenan. Warga lingkungan kono wis ngandakno nek sumur iki dhisik tinggalane jaman londo iki kanggo ngobati apa-apa ngono kuwi. Pak dibakne banyu iku diombekno ngono kuwi. Insyaallah waras. Nganti saiki tenan iki sing manggone nang Sidokerto Kunden. Ha iku nang kene kok tak dudoi penampakane Jim Jastro. Kok tak coba tak gambarke. Ben kowe rada mantep ben ora pati wedi ya. Kok tak sepilke gambare ya. Tenan iki. Ya kaya ngene iki, ya. Iki nek arep nemoni ya wujude kaya wong jagong ngene iki. Ha iki ora ganggu. Engko nek pas ndeke nemu gething karo wong sing arep ditemoni iku wujude medeni wong. Ha iki gambare iki. Iki gambare sing jenenge Jim Jastro iki sing manggon nang sumur gowak ya iki rupane. Ya semoga-moga ae kabeh iki ora ganggu lan nambahi berkah saka kersane Gusti sing urip ngono ae ya Lur ya.